Alhamdulillah, monggo kanthi takaran ingkang mekaten panjenengan saged wiwit madhai lajeng dipun sade kalian para ingkang badhe numbasi. Ning yo ngoten nggih ampun ujel-ujelan kalian mbok bilih mangke gelas e kirang nggih dipun tambahi malih. Monggo Mas, kalian para kadang seniman dipun aturaken lagu Dawet Ayu Banjarnegara monggo. Salajengipun Mas Petro, monggo mangke dipun sambung panglipur sak cekapipun. Yuso. Ji. Wajan. Iki mau Orjen Mas Karso. Nggih. Oh nggih, orjene niki sampean nggih. Penopo dereng? Nggih. Monggo ditumbasi, monggo dawete. Toko dawet, toko dawet. Nah. A-o. Sing badhe tumbas kali joget ya angsal kok. Yo yo. Ibu-ibu saka Grobogan iki seniman kabeh. Labas joget. Ayo. Kakang-kakang pada plesir mari ngerti. Jadi. Murah muring, murah muring.
syukur-syukur pada senenge anggo prayan salamase dongkel kelang tande nepung malam-malam bisa jeke bisa jeke lanang gede kayane lembang apa teh kapanjul kabinan gunung tiga bersama kepriwe kolembang nyoni turung-turung tiga bersama kepriwe kolek langkorni ayo saiki badute ora mung siji.